Kita berjumpa kembali siap. Bersama Pak Klono. Nggih, nggih, siap. Kita mau saking lambung lo tinggal ngering tinggal iku. Nggih, kula tinggal. Nggih. Nggih, siap, siap. Nggih. Ngawu dering kang. Siap, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Pundi? Malang. Nggih. Nggih. Niko Gusti. Gusti ta sini. Nggih. Ya. Allah. Kak jaminan, looking Rio. Niku mau mulai jam 3-an berangkat. Oh, ngoten, nggih. Nah, menteri jenengan ngoten niku pripun? Gusti ngoten niku pripun? Niku mangke beliane sing lebih paham. Pundi? Ngoten niku. Niat ingri ki wong nggih, badhe nganu Gusti niku. Lah nggih. Iya kena gotong. Oh, kan ngene. Ngomong teko iki. Lah nang teko kana iki. Gotonggo. Pak. Nggih, nggih. King di Malang, ya, Batu. Malang Kepanjen. Malang Panjen, nggih, nggih, nggih. Dan saya bisa ke santri dari Mengkawi. Geng-geng ya, alhamdulillah. Sedulur sedoyo nih geng. Geng-geng. Gini. Niki dulur keng Malang, Batu Malang nih ya. Halo, Jakartaku. Ya, kita berjumpa. Gini. Nggih. Boten saya kelambung, boten kula. Monggo. Aturi teng teng musala no. Monggo. Monggo, Gus. Kyai. Aturi teng musala. Di mira kok ini. Sing magri atimu Allah. Niki saking Pondok Gading beliau dicicil Pondok Gading Malang. Nggih nggih. Mbak Yahya. Oh nggih siap. Alhamdulillah. Nggih. Pati teng griya nggih, teng jero riyen nggih. Kula tak salat rumiyin mawon, kula dereng salat. Oh nggih nggih. Siap. Ini sholat riyen. Nggih kula tak sholat riyen mawon. Nggih kula tak sempat sholat asar kula nggih. Nggih. Bedal saking griya pun lewat asar. Oh, siap. Nah, aku sampun sholat kok.
tadi nggak sing wangi-wangi. Kok kanjeng Nabi cuma nih sing wangi-wangi. Bisolawatan nih, aku sing wangi-wangi. Kok kanjeng Nabi ki, saya sing wangi-wangi kan ngundang kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad wa alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rasulullah, kilo enek wong jaluk dungamu, jaluk sahabatmu lho. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Muhammad.